Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita wali syahadat sholawat sifat wajibipun Gusti Allah ingkang kalih dosa. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahu wujud kita baqab mukhalafatul hawadisi qiyamu binafsihi wa niat putrat iradat ilmu hayat sama masyarakat kalam qadiran muridan aliman hayyan sami'an basyiran mutakaliman. Allah wujud kita baqab mukhalafatul hawadisi qiyamu binafsihi wa niat putrat iradat ilmu hayat sama masyarakat kalam qadiran muridan aliman hayyan sami'an basyiran mutakaliman. Allah wujud kita baqab mukhalafatul hawadisi qiyamu binafsihi wa niat putrat iradat ilmu hayat sama masyarakat kalam qadiran muridan aliman hayyan sami'an basyiran mutakaliman. Al-Fatihah. Iya kan Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iya kan Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iya kan Alhamdulillahirabbil alamin. Kula panjenengan saged rawuh ana ing ndapa manunggaling rasane kula panjenengan dadi siji nyawijine rasane tumujuning Gustine. Mugi-mugi kanthi manunggaling rasa menika saged ngraketne seduluran
kula panjenengan sedaya saged ngrakatne silaturahmi kula panjenengan sedaya. Sholawat salam kunjulatur dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam warga saha sahabatipun Abu Bakar, Umar, Utsman saha Ali alaihi wasallam. Monggo sesarengan belajar setiap hari kula panjenengan nggih belajar ning awake dhewe ngerteni kitabe dewi-dewi. Dene apa adik mangerti ning kitabe ana ing lampane mengke mboten bingung malih. Nah adik mang gak ngerti kitabe dewi malah bingung. Nah adik mang gawe kitabe wong balik meneh kadang cocok kadang gak cocok. Tapi nek kitabe dewi lah niku. Lah karena apa? Nek kula panjenengan maca ning kitabe dewi yo engko ngerti ning rasane dewi piye. Jenenge susah engko yo piye, jenenge seneng engko yo piye. Roh kabeh ning kono. Jarane penak yo ning kono. Tulisane nggih niku. Tulisane kitabe dewi yo ana sing jenenge penak, gak penak, seneng, gak seneng, cocok, gak cocok nggih niku tulisane. Menika nggih wonten gembirane awake dhewe seneng ambek liyane niku kitabe awake dhewe. Lah mula sangka niku saben dinane awake dhewe kudu diwaca. Aja mung didelehne tok. Aja mung disampirne tok utawa didelehne nang lemari. Aja ngantek. Dadi napa iki mang jarang maca kitabe dhewe sehingga ana ing lampane saben dinane niki wae mboten wonten perubahan. Kameniku kula panjenengan mboten mlaku. Tilem mawon isine kena perubahan. Yang rubah napa wong tilem nggih ngoten nika. Wong tilem niku nggih sak karepe dhewe. Wong tilem tenuran tujuane mboten wonten. Wong tuwa iki mang apa temen cuma delehne ragane kesel dadi tilem. Apa wonten perubahane ten ana ing rohani mboten wonten. Lah kula sangka niku aja ngantek temik wau jaba lan jero niki mang turu melek kabeh maca ning awake dhewe. Sehingga napa nek adik ngerteni ning awake dhewe engko wis gak tembung jari meneh. Gak tembung jari meneh. Nah wis gak tembung jari nek niki mang kula panjenengan nyatakne ana ing prilakune adik saben dinane. Sehingga ana ing lampane ning Gustine mboten mamang malih. Mboten mamang. Sehingga nalikane kula panjenengan salat sing dituju bukan ketenangan malih sanes. Utawa pas kula jenengan iki zikir itu ketenangan bukan itu tujuannya. Nah iki mah tujuane tenang. Lah niki sing kurang pas. Lah mestine tujuannya kan ning Gusti Allah nyapa ning ketenangan iki. Wong tenang iki mang ya kadang teko kadang gak teko. Lah wong ati iki mang ya kedelian. Mula sangka iku awake iki mang kudu eling maring Gustine, eling sing piye sing dimaksud. Ora saben dina iki mang ya eling kali asmane sehingga bolak-balik niku disebut. Elinge wong karo akale awake dhewe, elinge wong karo lesane awake dhewe, elinge wong kali atine awake dhewe. Apa nggih namung ngoten mawon? Mboten. Lah temen iku wau elingo sekabehane sing tumempel ning awake dhewe. Adik mang kedelian sing jenenge seneng. Adik mang kedelian sing jenenge gak seneng lho kedelian kabeh. Lah sing deleh niki sinten? Kan nggih Allah. Adik mang kedelian melarat, adik mang kedelian suki. Lah Gusti Allah sing deleh. Adik mang kedelian ilmu. Adik mang kedelian wong gak duwe ilmu. Lah Gusti Allah kabeh sing deleh. Jadi tinggalnya sing niku kan kula panjenengan mboten saged milih saja.
mboten saged milih. Kula panjenengan mboten saged milih ning kodrat irade Gusti Allah nggih ngoten. Lah terus selama iki adike milih apa? Ya kanggo sapa? Iki mang kanggone awake dhewe. Pilihane awake dhewe. Cocok gak cocok ya dhewe. Padahal aku iki mang kabeh iki mang Gusti Allah sing ndeleh ning ragane awake dhewe. Wong sehat iki mang yo diteleh ning kene, lara yo diteleh ning kene. Lah menungso ku eling wong sekabehane iki lho. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Miliknya Allah, kagungane Allah. Nyapa kok makoni? Nyapa kok iki mang kok mau tafsir sing ngoten iku wae, sing gak penak, sing gak cocok. Nyapa napa? Ya krana tembik wau dereng semerep ana ing lelampane kula panjenengan. Lah sama-sama sing ngoten iki. Lah justru lelampahan sing ngoten iki niku wau ge ngresiki ada sing jenenge ati. Ge ngresiki ada sing jenenge akal, diresiki kabeh. Lampane adik mas saben dinane petok wong sing megene ajane ya resik-resik wong iki nyapa kok ditolak. Wong megeli ning awake dhewe ning sejatine iki mah ngresiki awake dhewe. Lha nyatane nek kono iki mang adik ngajak kotor. Ana wong megeli awake dhewe adi melok megel. Dadine piye ndak kono? Ya reget awake dhewe. Sing wis kene bedane ambek wong sing ngelokne awake dhewe. Padha iku. Ana wong sing metu ning awake dhewe adik mang grunjel. Padha iku. Lah wedaran sing ngoten iki utawa kaweruh sing ngoten iki kersane mboten sami kalih sing ngoten pripun. Aja ngantek lampane kula panjenengan ning rohani dadi batal kabeh. Jadi batal. Batale yang grunjelane awake dhewe iki lho. Iku batal. Saben dina adik mang ya gesekan kalih diri kita sendiri, gesekan karo keluargane, gesekan karo masyarakat, gesekan kabeh. Lah ngerti yo balik maneh innalillahi wa inna raji'un. Itu semua milik Allah yang menggerakkan itu Allah. Dan nyapa adik mang itu. Sing ngobani Allah dak adik mang itu. Kepada saben dina adik mang salat menuju ning Gusti Allah. Tapi gak percaya maring Gusti Allah. Dadi apa? Polai Gusti Allah sing dhewe dipaidu terus. Lah sing maidu iki lho sinten? Ning awake dhewe. Balik meneh iki mang nafsune awake dhewe, egone awake dhewe sing maidu. Dadi kudu dingerteni. Lah supaya adik mang nafsu utawa ego iki mang saged terkendali carane pripun? Carane pripun? Dek wingenane nggih pun disinggung. Nalikane kula panjenengan tasih ten rahim ibune kula panjenengan dikancani sing jenenge dulur papat. Nggih to niku. Dulur papat. Kawah, ari-ari, user, getih. Sekawan iki. Lah kene niku kancane. Niku ning rahime. Lah ning jabone kaya ngene dikancani karo sinten? Iki mah jenenge nafsu. Lawama supiyah mutmainnah amarah. Niku. Lah nek kono aja mung diruwi tok dulur papat sing ning kandungane utawa dulur papat sing kasunyata sing ngoten iku wae. Nah supaya terkendali ana ing nafsu papat awa dulur papat niku wau kula panjenengan kedah ngawur sing jenenge
pancer iki mang roh utawa rohane awake dhewe. Nek bahasa kita kan niku Roh Kudus. Roh Kudus niku kan sing langsung hubungane kalih Gustine kan. Bahasa kita ngoten. Ati kudu roh iku. Lah karena apa? Nah iki ngerteni ning Roh Kudus. Sekabehane nafsu mengke lerem. Nafsu setem niku ning awake dhewe lerem kabeh. Kaya iku mengke nggih lerem. Boten muncul malih. Nah, tapi niku kula panjenengan kedang ngawaruhi. Saka nek bahasa Jawane biasanya kan sedulur papat. 5 pancer. Pancer endi kan? Karena ning jero kandungan yen sedulur papat, ning jaba iki mah yen sedulur papat. Pancer iki mang rohanine awake dhewe utawa satu kesadaran bagi kita. Sadar nek kabeh iki mang kagungane Allah. Karena ten dawuh la haula wala quwata illa billahil aliyazim. Di sini kita sudah habis di sini, enggak ada lagi. Lah nek kono aja mung ning angen-angen, aja mung ning rasane. Nah iki mang mandeg ning angen-angene utawa ning rasane nggih ning kulo terus mengki. Nah iki mang ge enek, sekabehane ge enek iki mang duduk rasa balik piye. Balik ning awal. Nah iki mang sebelum nol muncul ke permukaan. Tua bahasanya iki mang tauhid. Kembali ke situ. Sehingga nggih pun kula sukani sarana atau kendaraan supaya tumuju ta mriku pripun nggih jenengan waca nggih niku Wijil Sarining Urip niku kendaraan tumuju ta mriku niku sanes rasa nek kula panjenengan tasih nggunakne ana ing makom tarekah nggunakne nafas dengan zikiran. Nek makom tarekah mangke nggunakne ati dengan zikiran. Nek ning mboten. Iki pun lepas saking sekabehane temriku wae. Sehingga temriku mboten wonten napa-napa malih. Rasa nggih mboten wonten. Tapi nek kula panjenengan medhasan niku malih, ya rasane nggih wonten. Merasa gak penak atau apa enak nggih wonten. Tapi temriku mboten wonten. Lah niku damel sarana setiap hari panjenengan. Karena kan nggak mungkin kita setiap hari bicara seperti ini, nggak mungkin. Nah, teman niku untuk menunjang lelampane panjenengan, ana ing rohani ini, supaya ben gak bingung sakjane sing dilakoni apa. Sehingga Wijil Sarining Urip niku kendaraane panjenengan sedaya. Kendaraan tumuju ana ing pelepasan keakuan, pelepasan ning rasa, pelepasan sedaya temriku. Sehingga temriku akan ngeningne cipta, ngeningne rasa, yo ngeningne raga dinine kabeh. Wis meneng nek kono, yo wis kene apa-apa dirasani kene apa-apa. Sehingga ning alam niku wau semua yang berputar ini berhenti. Suara-suara itu berhenti semua. Meskipun suaranya jangkrik itu mandek kabeh. Karena wis gak ning alam rasa maneh. Gak ning alam imajinasi kita lagi. Kalau nanti kita masuk ke alam imajinasi, nanti bertemu dengan yang kita ciptakan sendiri itu. Nah ini tidak. Jadi apa deke mangsa bendina ning lampah sing ngoten iku wau, damel menunjang ana ing rohani ini. Sehingga damel ngredem ana ing nafsune.
Tamen niku mboten tembung jari malih. Mboten. Tamen niku kula jenengan nggih mboten bingung malih kalih keadaan sing dihadapi. Kudu piye ta aku iki mang mboten. Ya karena apa? Kembali lagi innalillah tamen niku wau sedayane kagungane Allah. Nah, tamen niku wau aja benere omongane iki salah sampeyan. Lha kenapa? Sampeyan guru-guru. Lah amprih ruwe pripun mlaku wong ora ya ro. Ya sing kula aturi tamen niku wau aja ngantek dibenerni. Nek jenengan ngomongane bener niki salah. Karena panjenengan dereng mlampah tamen niku. Dan niku bekal. Lho niku lho. Bekal kagem panjenengan melampah. Nek diarani bekal ya dikei sangu. Ki mlakune engko ben gak keplese piye. Ki mlakune engko ben gak jegur jurang piye. Lah niku. Jadi di sini nggak ada benar itu. Nek panjenengan penglampai lah itu bener. Jadi gak mau nengangen-angen itu, gampang nengangen-angen. Tapi kenyataannya sulit itu. Lah kita balik. Kenyataan ini memang gampang, angen-angen memang sulit. Lah karena apa? Orang kena diangen-angen. Gak kena diangen-angen. Jadi pripun dilampai. Saya wedaran sing ngaten niku wau damel bekal panjenengan melampah saben dinane. Mijil sarining urip temen niku wau damel kendaraane. Aja ngantek omahe iki mang reget maneh. Aja ngantek. Diresiki kabeh. Jadi gak mung bar salat tok golek ngresiki, saben detik niki resik sedaya. Tapi ya kudu nglewati niku riyin. Kadang resik, kadang kotor, kadang resik, kadang kotor benro. Jenenge kotor iki mang piye? Atau jenenge batal iki mang piye? Atau jenenge pedhot iki mang piye? Nek gunjelan iki mang batal. Nah, iki mang cek menilai ciptaane Allah. Oh, wong kaya ngono batal iki. Nek batal iki mang piye? Udhu maneh. Resik ana meneh atimu. Resik ana pikiranmu. Dadose nek kene iki mang dudu omongane ati maneh. Nek iki maji ngetutne omongane ati nggih ngoten niku. Rasan-rasane sini ati. Rasan-rasan. Datam niki Allah Maha mengetahui. Oh jenenge Maha mengetahui sadurunge kan. Sadurunge siriki mang manjing ning dodone awake dhewe Gusti Allah pun semerep. Pun semerep niku wau. Nek manjing ning dodone awake dhewe engko wonten getarane. Wonten. Lah sing bahayani iki mang getaran iki mau dinceng karo nafsu. Sehingga nafsu iki mang musyawarah nok kono. Iki aja ngatek metu ning permukaan bahaya iki metu. Sing metu ben aku wae lho, wale ngono. Sehingga nafsu nek kene nyimpen, sing asli disimpen ambek nafsune. Sing ditok niki mang sing kawe-kawe. Lah karena apa? Nafsu iki mang ki lho karepku. Lho iki maneh. Aku cocok ambek iki. Iki nafsu iki. Pas ambek iki. Sing asli disimpen nek kono belum muncul ke permukaan. Dan mula sangka niku balik meneh. Gusti Allah iki mang ngawruhi apa tumindai awake dhewe.
Sadurunge krentek mancing ning dodone awet dhewe Gusti Allah pun semprot. Nah kaya ngono ya aja gumantung ning krentek. Aja gumantung ning kono, gumantung ning Gustimu. Ya gumantung ning Gusti niku pripun? Apa ngarep-ngarep nggih mboten? Nggih niku wau adahi kula panjenengan diresiki sedaya. Diresiki. Nek pun resik temen niku wau. Sing manjing ning dodone dudu krentek maneh. Nurullah niku sing manjing. Jadi nurullah niku dudu krentek sanes niku. Data meniki nurullah niku sing pripun? Ana ing kefahaman teng ngoten niku. Sesuatu yang belum pernah kita lihat, belum pernah kita kesana, kita diberitahu, kita ditunjukkan. Nah itu, kita ditunjukkan dengan keadaan yang belum pernah kita kesana di alam-alamnya itu. Jadi itu ngarep-ngarep awake dhewe atau niate awake dhewe temen iku pun mboten niat malih. Nah iki mang niat balik meneh nek nafsu iki mang krungu, nafsu iki mang ero direkayasa ambek nafsu. Direkayasa. Tadi kudu ngerti sing niat sing piye sing direkayasa. Karena wonten dawuh malih innamal a'malu binniyat. Dan niat opo? Lah nek kene kudu ngerteni. Innamal a'malu binniyat. Sajane sing muncul niat iku sinten? Ya Allah ki apa? Niku. Sing muncul niat kula jenengan nggih Allah. Dadi duduk nafsu awake dhewe. Nganti ki maning ngarah kaya ngono, wis gene rekayasa malih. Rekayasa ten atine atau ten pikirane mboten wonten. Tapi nek kula jenengan dereng semerap sejatine sing muncul niat iku men sinten? Utawa sing ngobani. Nek krentek niku sinten? Nggih Allah niku. Nek cara penafsirane ning syariat kan ngoten. Innamal amalu binniyat. Adik nglakoni apa ae kudu enek niati. Emang secara syariat ngoten. Tapi ngerti yo sing ngobani ki mang Gusti Allah. Wes sajane adik mah diarani ning punjeri niki. Ning punjeri langsung ten Allah niku wae. Nah selama niki nggih namung ten ucapane. Sehingga dadi sombong awake dhewe. Bisa dadi pamer awake dhewe. Sehingga nek iki mang ditutut-tutuni. Awak iki nglakoni apa ae kudu enek niati. Innamal a'malu binniyat. Lah iku mang terusne aja mandek ning ngono, ngoten. Iki nggih mboten salah, adik kudu ngerteni ana ing makom syariat iki mang kalami pripun, ing makom thariqah niku wau nggih pripun, ing makom hakikat nggih niki pripun, ing makom makrifat niki pripun. Lah kados kula panjenengan medhar sing ngoten niki thariqah perjalanan. Jenenge thariqah nggih niki. Lah ku kan jenenge nimbuli rasa. Lah iki jenenge hakikat. Nek marifat niku mboten wonten malih niki. Gasekan wis kene apa-apa maneh. Wis kene aran maneh. Lah karena apa tunggal punan. Wis kene liyane meneh.
Ya marifat ngoten. Sanes toriko malih, nek toriko jane aran. Syariat jane aran yen. Hakikat jane rasane. Nek marifat pun mboten nate. Kalau apa temen niku sanes ucapan malih sing timbul. Ya sanes rasa. Iki mau duduk kerenteke awake dhewe. Iki mau duduk imajinasine awake dhewe, bukan semua. Jadi gak segampang kita membayangkan makrifat. Oh adik mang ngerteni maca ning buku sing kaya ngono. Oh iki jenenge makrifat, jenenge makrifat. Iki kan jenenge makrifat ilmu. Iku makrifat ilmu adikku turu. Iki jenenge makrifat ilmu iki. Iki mah jenenge makrifat ning pembicaraan. Utawa iki mang makrifat bayangan. Sing adik mang ngeruwi makrifat bayangan. Ya kenapa jenengi adik masih gawe jeneng, adik masih gawe rasa, adik masih gawe kalimah masing ngoten iku. Ya adik mang ngeri bayangane kaya ngono sombonge bukan main. Ora bayangane tel sombong. Kok iki wis ahli makrifat, iki ahli hakikat. Iki jek wujud ilmu. Ilmu iki mah jek wujud wawasan. Iki mah jek wujud pengetahuan itu. Nah ini iki desa sombong awake dhewe. Pamer kancane, aja apa lek wong marifatan. Dawur le. Anak meneh jawur. Anak sing ngeduk, anak sing ngumbul. Ya macam-macam ngarani wong. Ya karena apa? Mereka nggak tahu bahasanya. Karena makrifat yang asli itu dialing-alingi supaya enggak muncul piye. Sing diketokne ya pengetahuan. Ya, pengetahuan atau wawasan bisa kita cerita ke orang lain. Bisa. Tapi nenek sing asli ini butuh sakit kita cerita. Nah karena apa? Kok gak iso cerita? Baliknya wis gak gunakne kalimah. Gak gunakne kalimah makrifat nih. Gak gunakne. Sehingga kalau kalimah makrifat bil makrifat nih. Ono meneh. Iku jeneng kalimah setuwo ya jeneng kalimah. Adik mah jadi terperangkap ning kalimah. Dan selama niki kalau jenengan pados kalimah omongane piye, tulisane piye, keterangane piye. Kule kalimah tok isine, mutung-mutung ning kalimah. Nanti bingung. Ya kadang kita tertipu di situ. Mencari keterangan-keterangan sehingga diyakini. Nah, sehingga wow nggih pun kula atune kita enggak mencari atau enggak terbelenggu dengan kalimah. Dengan apa kita? Buka kitab dewi. Man arofa nafsahu. Cara arape ngoten. Bukaan iku aja mau waca wae ngene wong tanggamu waca wae. Lah gunane lu waca dhewe. Nah memang sering maca ning awake dhewe sehingga nafsu papat niku wau saged terkendali. Egone nggih saged terkendali sedaya. Sehingga wis gak ngucap meneh wong kabeh Gusti Allah mboten. Nah iki jeneng kalimah iki jek tiru-tiru. Nah kenyataannya adik mah jek sumpah kayak isine. Lah. Jadi cuma ning kalimah niku mawon. Diterusne sehingga orang yang lampane ada sampai dino ta menika wonten perubahane. Lah niku mlampah. Nek kene perubahane berarti mboten mlampah jenengan. Panggah ngono.
Lah kados saudara sing ngoten iki balik meneh supaya adik mang ben gak kesandung. Kesandung karo apa? Imajinasine awake dhewe. Utawa nek kono nek ngarane cipta rasa karsa. Lah niku nek kono aja dihubungi wah iku mandi ya aja ngono. Iki aja dihubungi ambek kemanten-kemanten awake dhewe utawa kinabulan sing apa sing adik mengkarepno aja iku. Kepleset awake dhewe nek ngono. Adik ngomong dijabahi wis kepleset. Aja ngono. Jadi mlakune adik ki mang aja angen-angen atau ciptane adik ki mang dijabahi sing kaya ngono dikabuli sing kaya ngono. Aja. Lah apa mang? Iya dilepas ning kabeh. Nek pun pelepasan sing ngoten niku wau. Adik kudu ngerteni sing makna suwung bukan iki mang gene apa-apa, justru suwung iki mang melebihi apa yang kita tahu. Nah, suwunge ngoten. Ya karena apa? Ya Allah Maha tahu. Maha tahu nek kono iki mang. Lah iki mang nyuwung ning pikiran dhewe lan ning atine awake dhewe. Nek bahasane suwung. Nah iki mang bahasane kan ya resiki nyuceni. Berbagai bahasa ini ditampilkan. Adik aja terperangkap ning bahasane niku wae. Sehingga nang lampane awake dhewe mengke wis gak aku sampe dino eling Gusti Allah mboten ngoten. Niki salah ucapan. Nek awake dhewe bali meneh karo padha menungsone ya ngucapo ngoten lho. Omongo aja meneng. Tapi nek kula jenengan kalih Gusti nya hablum minallah kalih napa? Karo ucapan sing piye? Lah Gusti Allah sanes makhluk. Kalau ucapan. Lah Gusti Allah niku wis sanes rasa. Ya selama ini kita bermain-main dengan imajinasi kita sendiri kok. Bermain-main. Dan kita seakan-akan nggak ada, seakan-akan kan ragu kita. Ada keraguan-keraguan di diri kita. Jangan sampai lakoni opo ae aja nganti enek muncul ning atine awake dhewe bisiki keraguan-keraguan ning iku. Ya wong adik iki mang panjenengan iman kalih sapa? Nggih kalih Gustine. Saben dina ya diwujudne kalih salate kula jenengan. Tapi kok jek ragu-ragu maneh. Sing bari ragu iki mang napa sing bari ragu? Krana atine ijik ragat. Wong padahal iki mang iman iki wis macem ning dodone awake dhewe. Ngapa kok golek iman maneh? Lah karena gak ngerti. Golek iman sing ning njaba sing kaya ngono. Nah iki mang buka ning kitab dhewe ngerti sing jarane iman. Adik imang dienekne kalih Gusti Allah. Lho iku pun iman lho niku. Ya sing ngono masa diucapne maneh. Ya karena apa? Awalnya dari Allah ya semuanya dari Allah. Awal sampai akhir. Jadi salah ucapan maneh. Adik imang ini wajatu wajia bukan ucapan lagi. Adik imang nyuwungne
pikirane nyuwungne atine disuwungne. Kenapa wong kabeh wis gumelar rahmate Gusti Allah pun gumelar ning alam dunya yo ning awake dhewe. Welas asih Gusti Allah pun gumelar ning awake dhewe. Lalu kau mau jadi regatine, lagi mang disujeni, diresiki. Itu kalimat lu. Nah, dengan kalimat jenengan maca subhanallah subhanallah apa yang membersihkan. Nah secara syariat betul itu nggak salah. Tapi diterus nih, gak nek kono tuh perjalanan masih jauh. Ya apa lagi mang ngresiki atine aja nganti enek gunjengan maneh. Iki mang ngresiki keakuan-keakuan ning atine awake dhewe, keakuan-keakuan sing ning pikirane awake dhewe. Nah, iki lho jenenge ati salim gini. Gak gumantung ning kiwa tengene ning kene gumantung ning Gusti Allah. Ya kenapa nek iki gumantung ning kiwa tengene komane mau macem-macem. Iki lho sing paling bener, iki lho sing cocok ning kaya ngono. Lah nek kono wis gak bingung maneh. Bingung piye? Golek dalan ning Gusti Allah. Golek dalan tumuju ning Gusti Allah. Bingung, iku wong bingung iku. Keadaane kok iki mah. Nah, padahal dawuh Gusti Allah, innalillah. Nah, diki ngerti neng kene kan. Nah, kita nggak punya apa-apa, yang punya iki Allah. Adike mah juga duwe kuasa sing kuasa iki mang Allah. Sing dalane ning dia ya Gustine. Bukan permintaan kita, bukan. Niki dawuh niku lho, innalillahi wa rajiun. Sehingga ning syariate kan digawe wong sing musibah-musibah sing kaya ngono. Ya padahal iki Madinah kena musibah. Musibah apa? Lali maring Gustine. Adike mang lali maring hak Allah. Sehingga po hak Allah iki mang awet direbut dari hak awet dhewe. Lah musibah. Jadi deloken musibah ning dhewe-dhewe ning awake dhewe. Aja ning wong liya. Aja nek iki mang kena didelok moto. Ngene kita awake dhewe ora kena didelok moto iku gak kena. Iki kersane kiambake kan ten alam impen. Dia kan orang yang tersesat di sana. Orang yang tersesat. Bukannya orang yang tunduk, orang yang tersesat. Karena apa? Ya salah satunya iblis. Iblis iki mang krungu. Adike medar ning Allah, mahaba ning Allah. Iblis iki mangalih. Iblis iki mang wis tak turu wae timbang ngrungokne. Tapi nek iki mang adik iki mang nek ngomongne iblis, kekuatan iblis dhek tangi. Lho ngoten. Semangat dhek iki mang. Tapi nek adik iki mang medar ning Gustine. Iblis ngalih turu wae yo apa ngrungokne. Lah kene. Lah kenapa diapa-apane aku pangga mlebu neraka lha ngono. Dikersane mawon ki ampae. Jadi aja ngate adik iki kelebur iblis sing ngoten niku wau. Diresiki dodone, diresiki pikirane, wong kabeh iki mang innalillah ta mriko wau. Aja ngante adik iki mati kuasai nafsune. Lah wedaran-wedaran sing kula sampaikan
saben dinane ten jenengan kene iku wau cara bahasane kan pancere nggih niku. Niku pancer. Kok usah digoleki meneh. Kok usah tekone pancer sing ndi. Ya Roh Kudus niku wau. Itu ngucurana ya kudu diresiki kabeh. Sehingga dadi lan padange. Ana ing lampan wis kene hambatan meneh. Wis gak bingung ning dalan. Lah bingunge anek prapatan iki mengko ning ndi. Lurus, lengen utawa ngiwa. Nanti bingung awake. Tapi nanti iki pun ngertosi ning pancere ta niku wau sehingga mboten bingung malih. Lah kono wis gak ngarep-ngarep malih. Pun sumeleh sedaya. Nah iki mang pun manggom ten makom sumeleh ta niku wau wis genek rasa maneh. Wis genek rasa timbul maneh. Kenapa? Lho makom tem niku nek rasa timbul iku satu kesombongan. Balik meneh ana ing dawuhe Allah laisa kamislihi syai'un. Aku iki nandingi Gusti Allah. Muncul nanggo nandingi Gusti Allah. Lah aja ngantek nek kono. Sehingga disumelehne nafsune, sumelehne atine, sumelehne pikirane. Jangan tak ada mang madak-madakne maneh karo imajinasi ane awake dhewe. Lah kono iki mang wis gak madak-madakne karo rasa pangrasane awake dhewe utawa rumongsane awake dhewe. Datem niku lho. Allah iki mang laisa kamislihi syai'un. Jangan mengandai-andaikan. Niku rekayasa. Seperti ini, seperti ini, seperti ini. Ini kan mengandai-andai gitu. Awak iki pun ning jerone keyakinan sampun. Utawa adiki mang wis ning jerone segoro. Wis rasa bingung maneh. Wis gak usah goleki dalan maneh. Adiki golek dalan cek bingung. Pun saksire Gusti Allah dideleh ning ndi awake dhewe. Saksire Gusti Allah adik mah dirohne apa? Saksire Gusti Allah iki mang diduduni apa ning ngarepe awake dhewe niki wetengene awake dhewe. Ya nek kono aja nganti berontak maneh. Ya kenapa? Niku lho wujud ning welas asih Gusti Allah ning awake dhewe. Aja mung dadi slogan tok. Bola-balik adikku kudu welas asih, welas asih. Welas asih piye? Jadi adikku kudu sing asli sing welas asih mang pripun. Gini ku wae sedayane pawahe Gusti Allah sing kula panjenengan tampa nggih niku welas asih. Sing model piyai kena kriki mang sing darani penak ya welas asih, gak penak ya welas asih sedaya niku. Jadi adik mah hablum minallah ya jadi beda-bedane kaya ngono. Tapi adik mang ambek menungso, lah itu jelas ada suatu penilaian. Iki lho sing paling apik, iki sing sedengan kan. Tapi anak hablum minallah jangan ada penilaian lagi. Karena sudah nggak ada ucapan lagi. Karena di situ nggak bisa berubah. Lah nyatane kula panjenengan ana ing lahire. Bisa berubah nggak?
ana ing laire, barno ana ing judune, ana ing rezekine, ana ing patine. Lho gak iso berubah, dia ngliwati masa-masa itu. Lewati. Nah, jarang orang niki wau ke arah ke gerbang kan. Kematian ini adalah pintu gerbang. Itu pintu gerbang. Ya nyatane kula panjenengan nalikane tasih ten rahim. Lah metune kan lewat pintu gerbang. Kita lewati pintu-pintu ini, kita lewati semua. Nah kematian ini juga pintu gerbang. Pintu gerbang. Sehingga ning rahime temriki wau dikancani sing jenenge banyu kawai. Gitu kawai iki, Mak. Dikancani ambek hari-hari ini konco. Nah wis metu apa dikancani malih? Mboten. Nek wis metu iki mau dikancani jenenge nafsu. Lho ngoten lho. Sanes niku malih. Nafsu. Jadi alatnya pun benten. Padha papate tapi beda. Nah, dina apa pun nglewati pintu gerbang kematian. Lah niki disaleh malih. Kan ngaten. Rasa-rasa ten niku nggih pun lepas sedaya. Wis kene karep maneh nek ngono. Lah kewujud apa kaya awake dhewe sanes. Iki kan imajinasi kita sendiri. Utawa ning arep ciptane awake dhewe. Sing nimbuli rasa. Lah wis mati ragane wis genek, ragane wis nyawiji maring lemah nek ngono. Lah kono ki mangat iki muncule gambar sing ngoten iki wau. Ya kepleset meneh nang awake dhewe. Wong kabeh kan cek tembung jari sing kaya ngono. Ya aman temen iku gumantung ning Gustimu, iku aman. Wis genek gambar babar blas. Laisa kamsli syai'un. Wis gak diketekani sing pakaian sing ngoten nggih mboten. Gak ditekani pepadang sing kaya ngono nggih mboten. Mboten. Lah kalau wis gak diketani rasa-rasa sing ngoten nggih mboten. Nah diki maje ditekani balik meneh iku makhluk. Lho ngoten. Enek cahya iki mang nyanding ning awake dhewe iki makhluk. Bukan yang itu. Dados lampaning rohani aja ngantek adike mang kepleset ning arah-arah sing ngoten niku. Alhamdulillah iblis mboten ngorok malih. Iblis nek ngorok bawa kok. Ya karena memang ya tugasnya ngoten. Kalau iki mang ganggu situasi kan. Nah medarne Gustine kaya ngono diganggu ben gak arah rono piye kan. Sehingga kados kula jenengan mau nggih digodho ambek iblis. Rungokne aku krok. Kan mireng ta kula jenengan. Ya alhamdulillahirabbil alamin. Iki sedaya wedharan-wedharan ngaten iki damel perjalanan kula panjenengan gampang ning mlakune iki mang bekal ana ing lampane ning alam kasunyatan. Monggo sareng-sareng micil sarinding urip ditutup kalih micil sarinding urip sehingga kersane kula panjenengan ana ing lampane saged ngendhalekne nafsune. Mungkin
syahadat, istighfar, mungkin satu kali semua. Syahadat, istighfar, sholawat, Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad ke sholawati. Ya Hayyu ya Qayyum ya Mujib ya Dzal Jalali wal Ikram la ilaha illallah. Wonten niku ngeningne cipta, ngeningne rasa. Monggo di penakne lungguhi. Bismillahirrahmanirrahim. Jenengan ten manah mawon kula pandu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Astaghfirullahaladzim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Ya Hayyu ya Qayyum ya Mujib ya Dzal Jalali wal Ikram la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Al-Fatihah. Iya kenapa? Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawli minal ahwali wa ya Rabbi bila Mustafa balli maqasidun nawafil lana mamada ya wasi'al karamin sallallahu rabbuna ala nuril mubin amadal Mustafa sayyidil musallin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.